pas lurus ke wae. Lurus ne wae, pokoke lurus wae, imbangi gase. Gase imbangi aja banter-banter se, mundak jegur loak apa selokan. God iki dene iki. Mobil rentalan iki. Ngene anu ditempoi wong repot. Ah, hati-hati. Kalem-kalem sing penting kelakon, nalon-nalon sing penting kelakon. Terus wah, sejuk ke kiri nen. Nalon-nalon wae. Terus lurus-lurus, penak iki dalan lurus. Terus kalem-kalem. Sikil tangan gue ngerem, ojo kiwa sedih gue ngerem.